inarobaka seduhune pangeran ira lalu magfiroten yakti duweni pangapura walu iko bin alim lan duweni siksa kang larakne. Jadi nengersane pangeran kuwi pangeran kuwi duwe pangapura lan yo duwe siksa sing larakne. Walau jalnahu Qur'anan ajamian namun dadekne ingsun ing Qur'an kuwi didadekne Qur'an kang bangsa ngajam. Bahasa niki bahasa ngajam. Laqalu yakti ngucap sapa wong kafir. Laula fusilat ayatuhu. Wa iya diperinci-perinci dijelasne ayat-ayate kuwi al-ajamiyu ing basa ngajam lan arabiyu lan bangsa Arab. Dadi Quran diturune ning wong Mekah kuwi. Wong Mekah kan bahasane bahasa Arab. Lah Qur'ane yo nganggo bahasa Arab. Kuwi padha karo awake dhewe. Dituruni dawuh nganggo basa Jawa. Ngono lho. Dadi mesti gampang paham lah diomong iki. Ning iki suwi-suwi wetu ki ana wong Arab sing ya wong ndak iman kuwi. Karepe ki njaluk supaya Quran kuwi mengkae ngangge bahasa ngajam, bahasa ngajam itu bahasa liyane Arab. Nah, terus lamun Gusti Allah dawuh. Jadi wong kuwi mangke njaluk lek Quran kuwi supaya bahasane kuwi ngangge bahasa ngajam. Ke wong Arab ngono lho. Padha karo awake dhewe. Wong Jawa dituruni ngangge bahasa Arab. Iso cetha ngono kuwi. Enggak temu, ora paham. Iya. Kuwi ngomong apa priye ngono. Nah, mulane terus Allah Taala dawuh mergo wong kuwi duwe penjaluk kaya ngono kuwi. Lamun ingsun ki ndadekne Quran kuwi ngangge bahasa ngajam. Yakti wong-wong Arab, wong-wong kafir, wong Arab kuwi mesti ngucap. Wa iya Quran kuwi mang diperinci-perinci ayate. Bangsa ngajam mengkae lan bangsa Arab. Jadi lamun Quran kuwi mengkae diturune ngangge bangsa ngajam mesti wong kuwi mengecet ngucap wa iya Quran kuwi mang sing bangsa ngajam kuwi mengkae terus diartekne bangsa Arab anu mari ngono lho. Heeh, Supaya ben paham. Mesti muni ngono. Banyak pokoknya. Pokoknya butuhe wonge misruh pokoke butuhe kene ora kok kuwi butuhe arepe oleh pituduh iki ndak butuhe pancen misruh amre bener banget ya. Heeh, amre ndak bener ngono. Ndak bandingane wong Jawa tuh diomongnya nganggo bahasa Jawa iki ra ya wis pas lah. Ngono malah njaluk
Tiba saya nganggo bahasa Inggris kayak ndak ngerti bahasa Inggris ngono ya malah. Malah kentok iki jenenge malahan. Kul dawuh sira marang wong-wong kuwi huwa utawi Al-Qur'an lilladzina kaduwe wong-wong amanu sing padha iman iku hudan pituduh sangka sasar wasifaun lan tamba sangka bodho waladzina la yu'minun lan wong-wong sing ndak iman fi azanihim ing dalam kupinge wakrun kuwi sumpet nek supelan pinge wa huwa utawi wong sing ndak iman ngalai wa huwa utawi Al-Qur'an ngalaihim ing atase wong sing ndak iman iku ngama yuta wong sing ndak iman kuwi Quran kuwi pancen ora ketok ngono kuwi wong sing ndak iman kuwi kula ika ya mengkono-mengkono wong sing ndak iman kuwi mang yunadauna kaya wong sing diundang mimakane bangit sangka panggonan kang adoh. Tidak diceluk kok panggonan ke adoh banget ngono. Kok krungu. Ya ora krungu ya ora paham. Iki wae ngono mengkae Allah Taala nerang-nerangne ayat-ayate memang supaya awake dhewe iki ngerti yo awake dhewe diselening donya iki jane kur garek sembarang-barang kur sembarang-barang kur garek diwehi awak yo garek ngendi karo nemohne Ya ra digunakne. yo ora berjalan dadekne sembuaran kalir bumi dadekne raja kaya wong-wong iki ndak melok gawe nukur gareng ngaku iki kaya ngono kuwi mengkae kabeh mengat supaya wae dhewe ilinga lek kabeh sing dadekne alam iki mengkae kangge kebutuhane menungso terus semuanya ada pada hitung kamu semua diomong di mungkanya ono guna lan kaidahe amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma sholli ala iman wa ala iman wansurna ma'al imani wa ta'ala wa liman ta'ala innaka ala kulli shay'in qadir Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana